L'espetiodi, vis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dint Suriname. Kanggo negara Suriname sempakal mimpin lan ngerawi, minggu sempakal tumeka Kongres Caribbean Development and Cooperation Council ongko 29. Hubungan iki ekonomi-ekonomi dening negara-negara bakal diaturi maneh sanjerone kaharikom. Menteri Saad Sherida Al-Kaabi songko Qatar lan CEO Qatar Energy ngerawi ono dina Rebo tanggal 12 Oktober sing wis kepungkur marang Bapak Presiden Chandrika Persad Santokhi. Menteri songko Qatar duweni hubungan karo Menteri David Abiyamovo songko natule kehelebronan peparengan karo Bapak Presiden Santokhi kanggo nyambut gawe peparengan ono ing sektor energi. Bapak Presiden Chandrika Persad Santokhi peparengan karo tim kluster kementerian-kementerian hubungan ono dina Selasa tanggal 11 Oktober sing wis kepungkur kanggo panjelasan kawicaksanaan sosial. Sebab iku bakal ono program sosial sing dirancang kanggo gampang ake kahanan macem-macem kaya dene undaan kurs lan rakat-rakat supaya bisa ngenteng ake masyarakat. L'espetiodi, disna granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dint Suriname.